kirun sampe tua guyub rukun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Barokallah. Malam ini masih bersama orek-orek kirun. Ya iso diwaca, ya iso ditonton, iso dirungokne. Nek arep ngorek-ngorek cukup sebelah iki. Mergo iki pindane delancang seta ingkang dereng tinetesan tinto. Apa? Tinto. Tinto kuwi pembalap mobil. Kayak Tinto Suprapto. Ing dalu menika saestu saking tipuan aja lugu to. Iki mlebu TV. Hah? Ya mbok yo niru kan kae misale kaya Raffi, kaya sapa kae sing kaya Arab kae. Ceria no. Awake dhewe iki dadi os nah, kecipratan host aku. Delak ta wong ku karepo piye pengalamanmu nggon ngene iki ra luweh dhuwur aku. Lho, ati vindie? Sing ora tak. Aku nang kene kowe nang kono kok ya. Lah iya. Dadi dhuwur kowe. Para pemirsa. Untuk menyelesaikan satu masalah. Tuan Baron, Tuan Baron, kalau kita lihat pendeta Jose, jenis sinetron telenova apa kah? Telenolun. Kalau suaramu kok mau, lu kini ning memang jowong. Niroke sing nenggon kae sing komisen ge. Jadi sebelum kita lanjutkan acara ini, kita rehat. Kue karnil. Ya, ya aku apa sih? Saya kan sudah bilang tadi mbok jangan gitu. Aku malah sekarang pergi. Coba lihat, kamu tahu ini. Ya toh? Ya. Oke. Loh, kan banyak sekali presenter-presenter yang mempunyai karisma. Apa? Apa kuwi? Hus. Malah luwe deres hose. Aku menghormati prut ngono kowe malah mak grojok. Ngono aku tak tandu dhisik kok nek kepak iki sur. Kaya ngono. Ki sak. Hus. Wis ya. Aku urung kok kowe wis ora kompak. Isimu lombok gitu. Eh aja dibuang. Di PP terus esuk ditandu. Kalau boleh tahu yang sebelah sini adik-adik dari SMA mana tuh? Se umurmu swidak unjul. Aku 56. Sadar posisi. Wong ki aja nganti salah tompo karo cah nom. Kowe ki rak wis budhek. Mbok yo ra dek mudhun tekon ro. Wis entertain ki yo sing. Aja hos lho. Aku wis pindho sih. Mlaku ngejak ngomong lah. Hede. Ah, tinggi banget. Kaya mungkin ngenek-ngenek lho. Ya mulane aku kon minggat karo keluarga. Mudhun ya takon ngene karo mlaku, hati-hati. Enek truk. Mundur sih. Kok kebablasan teko ratan malah. Mundur sih. Wih. Edan rupamu edan wah saya kurang ngerti jalani Raffi Ahmad ini. Padahal kowe iki Raffi ah kowe ning ora Raffi Ahmad kaki Raffi Ahmad Tokyo. Takon tanya selamat malam malam mbok ndang dulu nyapa kowe kok angel mulu kon pindho lho ki sami iya. Aku tak tahu. Adik-adik ini dari SMA mana? SMA. Tepuk tangan, Pak. Kondi. Jadi ini adalah SMA Kondi. Aku ya ora krungu.
Lah bareng suarane kompak. Ya sita di akil gile sing gile. Ya Pak. Nah, ditanya sik de. Enggak apa-apa sama Pak Puh. Pak Puh. Kowe tak liwati kok. Raketan kowe diliwati rak ya mambu ta. Namanya siapa? Namanya Dia Ayu Valentina. Alamatnya? Alamat. Dusun Mundu. Dan rambutnya kayak Shaolin toh. Iso mak ceplek ngono. Ning ambune kok ora kaya rambute iki. Sapa? Ono aku tau kringete, kringete iki aku apal iki kok cokormu kuwi. Tapi SMA dari Mundu. Iya. Sekolah iki SMA apa iki? SMA 1 Saladan. Oh, oke. Dan kalau melihat auranya ini dari SMA 1 Saratan, kayaknya besok ada salah satu, mungkin malah lebih dari satu yang akan menjadi pemimpin bangsa di negara Republik Indonesia. Oke. Iki kok nganggo jas iki malah kaya yatim piatu iki cah kondi seragamu. Yo ora mbok kuwi diwaca. Wah, wis kowe ora ketok kowe. Kowe wis min plus kok. Masa mata loro e ora akur. Mata loro e kok ora awur sitok min sitok plus. Ala kae sing gawe kacamata bingung kok. Ya ora lho. Min plus. Kuwi kan kira-kira. Oh. Kurang lebih. Selamat malam. Malam. Malam-malam diselamati. Ini dari Widya Mandala Madiun. Oh, Widya Mandala. Ya alhamdulillah disyukuri dene kowe wong Yogja nang Madiun kelompokmu saiki pindah rene Toprak Sapta Mandala kuwi. Oh, kupingmu ya tekle kuwi. Widya Mandala ya. Ngelokne ya ngelokne. Ning mbok ya nganggo reali kuping kok tekle. Seto. Banyol ki ya banyol sing lho. Sing penting kuping kok tekle padha karo ngelok aku ngelokke. Wah, wow, sirah mumpuk ngono kuwi kok. Mumpuk ya ben bar timbu. Ora apa-apa masalah dari Widya Mandala, Universitas Widya Mandala Madiun. Okay. Juga ikut berpartisipasi menyaksikan di studio Patski. Padepokan Seni Kirung Patski. Yeah. Jadi kalau besok menginginkan loading wedding, saru. Loading wedding kok saru piye? Apa kuwi apa kuwi? Loading wedding ki ngunduh mantu. Wah, kowe kepek-kepek. Iki linguis. British unduh itu kalau nenggon bahasa komputer loading. Wedeng ki mantenan, ngunduh manten ki loading wedeng. Dong, loading ki apa? Ya oke, memang loading apa? Loading itu ngunduh, memanggil. Seperti yang diaturkan Kang Marwoto tadi, dulur-dulur Madiun sakiwa tengene Padepokan Seni Kirun ada campursari, ada ludruk, pokoknya melani segala seni. Seperti kemarin Kang Marwoto mumpung masih hidup tak suruh seneng-seneng mumpung diurung di loading sing maha kuasa dadi no nek aku rada dawa loading ya barang kali panenan to loading pari loading pelem apa, loading ngunduh jeremu ngunduh loading ki aku ora pati cetho ilatmu letekle kuwi dadi angel jere nek ngunduh ki apa Loading lah iya loading pelem sesuk ya loading pelem loading pari loading minggu oh minggu loading banana loading banana loading batukmu oh begitu begitu piye wong sing ngomong ya kowe kene karine rokan kok lah iya
Oke, kengko awake dhewe iso sak jam lho. Lah nyanyi apa? Engko yo kek di sadar posisi to wis tuwek genti sing nom. Tuwek yo pengen maju ae. Mbok yo iki cano misale ada coklite, ada gamble, ada bangkit, ada putut, ada yang muda-muda beri kesempatan. Wis tuwek mbok mundur omong ae. Ate koyo tokoh-tokoh kae. Nah, tuwek-tuwek. Nek tokoh kae tokoh kae mong ning linggo ning parlemen. Yeah. Parlemen itu dalam bahasa Perancis itu ngomong. Dek tugasnya memang ngomong. Awake dhewe termasuk parlemen. Apa? Ya parlemen komedian.